Tenan kok engko lek menggah nganu kaya ngono. Kon mangan. Sego karek maem lho, Nduk. Kon mangan nek kaya ngono kuwi aku wis ora kuat atiku lara. Iya entekno makane. Kaya ngene iki atiku lara lho ri tak openi lek angel-angel mangan arepe mok tinggali kaya ngono kuwi. Lah iki manut apa ora karo aku? Tenan aku lunga nek Kalimantan tenan iki. Lek diatur kaya ngene iki lunga ae aku atiku ora sanggup bisa. Kowe cilik. Ya entekno, kowe iki. Heeh, cilik kindong-kindong. Basan gede sira balese balang tai, Rip. Kebangetan sira, Rip. Kaya ngene iki atiku iki kaya hancur lek kowe mangan. Ya entekno, Rip. Ora mau entekne atiku lara lho sego iso tangisan gugluk engko lek carane kaya ngene iki pakane ndang entekno ya, Nduk. Ya. Lek ra gelem isah-isah ra apa-apa rasa mau isahi tak isahane. Tapi tulung sego dipangan dintekne. Iki gampang masuk angin lek ra mangan domongi sing manut to, Nduk. Lunga nek Kalimantan tenan aku aja mbok gandoli nggo koper aku. Mangan yo mangan tapi aja rewel ngono lah. Hat. Ruku HP mok bong. Jiku endang tak bonge ngerek. Iki lho koreke nyo. Lek ape ngebong ruku ora apa-apa. Pokok mantul nyo koreke. Enek ayo koramu atiku ya ora kuat lho. Cilik kindong-kindong. Basan gede sira balese balang taire. Kok pangan apa ora kuwi? Ya entekno, aja rewel. Kok ape mlayu. Besar jambu apa piye? Besar jambu. Nek kene mae sapa? Manut aturan pemerintah apa ora? Tenan, ruko ape ngebongnya ki lho korek. Wih. Lah piye jare ape ngebong ruko? Salamu wa. Wa kulli mujah. Wa bil hadi. Alhamdulillah. Cilik kindong-kindong. Basan gede sira balese balang taire. Kebangetan. Awakmu ora kena tak atur lunga ning Kalimantan aku. Lunga tenan aku wis ora saguh tenan iki lek kaya ngene iki jan. Koper-koper klambi-klambi tak usung nyape lunga ning Kalimantan. Tak kena diatur ngono yo lunga aku. Atiku. Heeh dintekne, Nduk. Pinter ngono. Rukuwe dibong ki lho, Rek. Kok pengaruh kowe dibong salat tua. Salamu wa. Wa kulli mujah. Wa bil hadi. Alhamdulillah. Amin. Apa? Piye? Entek kuwi wis warek. Heeh, Nduk, lek entek kuwi wis warek ora tak imbu-imbuhi neh. Sapa sing nganu? Randy sing nganu kuwi mengkebake sing ganggu Randy. Oh, Randy kurang ajar. Lalu brewong Randy iki nyatu tenan kok Randy iki. Randy iki nyatu ra umume wong entak direndok engko. Kon nduwoke Randy kok tak geruse ben kapok.